Aku numpak pelitan jelas sopire Pangi. Kernete neng guri, wedi kok ngguri enak bis arek diselip to. Bes, pelitangi. Jangkrik omongane Susi ra genah. Kowe iki lah omongi mbok sing genah, Pak. Lah piye to? Iki ngomongi sing genah aja ngono cah. Kernete ngomongi karo sopire jenenge Pangi. Lah iya. Guri enek bis pelita karepe kondang banter. He ngingi pelitangi. Wah, kula nek ndalok ndangak. Tiket neraka regane larang nanging sing seneng sak pirang-pirang contone piye mendem sak kancane mlebu karaoke tuku purel wae lah kuwi kan ra oleh kabeh to kuwi kan jangkrik kuwi ora tunggal rokok jarum 76 Rokok dom 76. bahasa dek iki neng Wah lho, Bos. Apa sampeyan sing jawabne aku ora iso lho. kudu iso dipercaya Lah nek rokok dom 76 lho, bosok lambene kowe. lah ya kudu iso Wis ngerti ora iso dimiliki. Panggah hae mbok Uber. Aku kan tulus. Emang wong tulus sih rata-rata pekok. Kaya awakmu kuwi. Darane pekok kok yo ben. Sereti bojone wong juga malah diuber ae. Aku lho ngenteni waktu sing pas. Pas bojone ra nang omah. Tak takoni ya. Iya. Lah apa buntute sapi nang mburi? Gawe nutupi silite. Salah. Ah, terus apa? Nek buntute nang ngarep jenenge sapi. Hei, poso. Iling wis tuwek, dosamu sakeh tobat. Wong kok kate gak tau poso. Legi penyakite wong sing legi siji ngamukan. Kasar gampang nesu, nomor 3 males. Wis ngamukan kasar nesu males. Ya Allah, mula nyuwun sewu jenengan sing laire legi penyakite ngamukan, piye carane awake dhewe leh riyadhah, awake dhewe gelem riyadhahe napa? Jenengan bar salat subuh gelem maos kulhu ping 3 falak anas ping pisan, falak anas ping pisan-pisan, terus jenengan gelem maos surat Nuh ayat 21 diwaca ping pisan.